Anjir. Astagfirullahaladzim. Ya pengintip. Ish. Bocahku. Ish. Udah saya mabur. Ayo. Kang, kuwi maling kuwi jenenge Kang. Kang, ojo. Tau tak? Meneng ora? Iya. Kang, Kang. Njok, njokku Kang. Ya sampean sik ndi? Kok warung golek jamu malah sing tak goleki ora nang jamu. Jamu opo? Jamu iki apa ndok bebek karo madu? Hah? Jamu kuat. Ayo, Mak. Bet. Anan-anan baik. Iki alon-alon lho Kang, apa lara jane iki lho tak galon. Berarti sing wedon rusak banget nang dhuwur ya. Berarti sing wedon kenapsun. Iya, asli. Terus, terus, selalu menang bahan, dah betul lah. Selalu menang bahan, budak teman tu. Apa jadi mau kelompokan ngombe akeh, mesti mau orang madang belas. Aku baru ngapu sebojoku miki. Napa? Ada anak larang tu, pengen bantu aku dok. Mungkin yuk, yuk, ulah. Besok kan selebaran. Lah, lebaran mana iwak sapi? Tur ya dasarnya nek iwak sapi kuwi kebiasaan banget kan nek jeneng lebaran iwak sapi pitik wis biasa banget iki lho. Kuwi ora kebagian ora ndek duit apa ora kepriwe asline. Ora aku agak kepengin banget iwak. Blambung dopo kowe? Ora ben ndek duit kowe. Lho lebaran iku iwak kodhok apa member? Wis biasa banget nek iwak sapi ayo gelem ora lah. Iwak kodhok apa manuk? Pasing lah manuk ya nek kodhok ya ora apa campur dadi siji kok. Blas. Pergi ya. Usahai lah. Aku pengen usahai lah. Yuk, yuk. Yuk, nek ora anjir lho nang ngene yuk. Siapa? Wong sugih. Wong loro. Sit duit sendal lho lah. Lah suwene lho lah, Jon. Selak bumi malah. Yo. Giling nang sungai kan nang waring, nggo nangkrepi kepenak banget kodok. Nek karo waring aku nyekel mandan gigu. Kendut-kendut iki. Ora bakal kowe gigu rupamu kodok iku iso lho. Ayo, sing penting terus bae. Lan nuwun. Monggo. Lho. Piye, Dik? Bar kondi? Walah, Bapak miki metu karo lek gawe mancing ngene apa nyuluk kodhok ngono lho. Iki sampean Pak De apa Mbok De sih ya? Heh. Kok kudungan tapi kok kumisen kuwi? Piye kuwi critane kuwi? Ya kadang Pak De kadang Mbok De. Ayo, luket mau ora? Setengah jam lah, Dik. Setengah jam. De apa Mbak ya? Ah, masalah lagi cindungan soal lo biye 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 enak perlu apa ora yo dolan wae apalan lagi bapak mau tuh ambek om gawe tapi sekarang mau yo setengah jam lah arah mau ngendi netan arah mau golek anu mau diharap nyuluh apa mancing lo nyuluh kata i melaku peda kata nih mau nang dia malah jajal di para arah anu ngerowo orang beli mbak bandi biasanya kok jadi mau ngomongin kok boleh kodok kalau lek gawing mau doyan nanti parani rono om ya doyan aku usah tak rono lah lagi orang ngopi-ngopin disini apa biaya gini gak usah selesai mau ngarep bodoh ini lo kodok lo malah yang ngelawah tau om ngelawah ya daging mau ngarep bodoh ini aku titip sepeda ya lelah ngopolat gosan gak hebat deh ngopo lelah ngopo biaya gawane lo lah lah ya om om ya wis rapopo nanti ibu lotong ibu lotong mana kayak singkatnya uli orang uli gua cepat uyo ini sebabnya uyo kan bojoku cerewet banget itu uang bandel lebat lah
Ya ngerti. Wis dong. Petil kurang kurang kok Pak. Petil. Lah piye ini ngomong kowe bagian ora. Cek. Astagfirullahalazim. Pengin. Ih. Golek manuk ya kayak dia nengana bayar apa caranya kayak? Kampung sebentar bocah gue lah. Belum meneh. Melu melu. Nanggung gue. Ih gue ini belum gue. Itu manu. Manu apa gue kang? Terus? Ih gede banget kang. Manu pitik. Eh? Pitiknya sungai. Kang. Nah cepat jajal. Buang. Udah selam mabur. Itu tenang dah. Laju. Kang, ojo kang. Gue di ewang gue kang. Kang, gue maling gue jenengnya kang. Kang, ojo. Jan, medeni temen wong kain. Ayuh. Mulane ya Kang. Aku ning di titik aku melas tak sing duwe. Kang. Ini gede banget ini. Gede kan. Kang bada busung. Tapi melas sing duwe lah Kang. Paling kuwi lebih tak di belenggu bodo sing duwe. Kowe busung solo-solo betet malah kowe padomu iku. Bae wis mikir. Ciwit becangmu lho. Wis ditinggal ya nusul. Tinggal nusul. Urung-urung ya eneng asile mengko melu-melu bareng. Kowe lah kaya ya Allah. Jarang golek manu. Boimun banget. Boimun banget kowe lho. Doyer mendok busung kowe asline. Tali jitu wi. Tali jitu. Wis. Busung edi edi mung kerjane edi siki. Dosok. Wis menang bae. Sing dungu pengen banget wis bocah. Menang bae. Oh, jauh. Menang ora? Iya, Kang. Kang, Kang, Kang. Ayo. Njok, njokku Kang. Sae terus ya. Njok saya. Ajar wae terus. Kang, ayo. Iya, ya ampun, Kang. Ayo. Kayaknya pecah terus terus. Ngompol lu, Bos. Wis, ngompol. Bocah, kowe kira-kira ora gelem ngejek dijek maling, ora sampe melu-melu kowe. Aku wis biasa maling. Oh, nang kawung lumbung tenanan iki. Duh, ndok. Mulane meneng kowe. Alhamdulillah aku usule iwake iki ayem banget. Yo kowe iki aneh kowe mariyan sih. Barang gering ngesu kok iso-iso nang di ora nggih iwak jenenge wis kentekan. Napa menjane kae iki? Ya kowe sih ngono. Mulane kowe anggere domong iki sing manut. Domong ngono kuwi sing ngeyel wae. Urunge cerewet. Alah aku sing penting ki saiki iki gawe ngisa mangani wake lho. Ora melu perbaran iki. Perbaran. Melas maning nek sampean konangan. Ya mulane meneng. Nyatane kan wis ora konangan wis aman iki wis aman wis piting wis dicekel wis disimpen. Disimpen lah. Man, jangan tuh mengalir banget. Mau ngalir buat ih. Kau tuh sekolah ngendi tuan? Kok bareng-barengan? Mbak, gak sampean anggri. Sekolah warung, boleh jamu malah di warung kuno reneng. Duh, sampean sih sopo aku rata weruh. Rondo mbak ya? Kau ayu temen mbak, kau temen mbak. Aku nih bojo lo kang, Dewi jani tonggoan tapi kan uang anyar aku urung suwi neng kene. Aku bojone mah kono kuwi lho, sampean paling ngerti bojoku tapi kan aku wong anyar lho kan nang kene. Lah sampean sekolah ndi? Ke warung golek jamu malah sing tak goleki ora enak jamu. Jamu opo? Jamu iki apa ndok bebek karo madu. Hah? Jamu kuat. Jamu kuat. Ya, tapi ora enak kan warunge tutup, wonge ra enak barang. Lah iki ngarep yo tutup pisan, Mbak. Wis bengi marai.
Ya wis Kang, aku tak bali dhisik. Iya, iya, heeh. Oh, wis dikiwi. Wong anyar kok iso ayu temen ngene mbok turu dhewek indik bae. Kayak itu kan mulai jamu dia. Ya iya. Nggo jamu wis indik di indik. Jamune soalnya madu karo indik bae. Madu karo ndo. Indik bae. Eh. Ngopo jane kowe hai-hai wae lho. Ngindik terus. Bener, rencana mesti ora bener. Malu maling pitik sak karo ngindik wong. Wah sih, sama ni ngopo jawabannya ngarep ngetune, garing ngetune rosah ngomong. Wah, cerewet tu nih di wedi. Sampan kilo lipat tu kang. Walah, sampan kilo sing bujuni sopo besar. Mbak Yuku, dijukuk sampan. Nek sampan aneh-aneh, guruk-guruk konangan uang intip uang. Lagi sini aku lo sebelah. Terus saya sih, terus kita curam lah. Ngomong, tukang baca ngemewe lah. Duh, piye kute ngelara malah isi bikin dike. Lah mbok aku saka warung lho, sampean masuk angin malah nang jaba. Lah kepiye sih Kang sing dirasake kepiye sih? Teng ngelara iki. Masuk angin paling. Ya wis ayo mlebu tak kroki. Ora banget ki, tenan. Kembung. Lah dinten-tenten ora bali-bali. Aku kan golek obat nang warung. Oh iya iya. Ya ayo mlebu di bapak tekar tak kroki yuk men mari yuk. Aku tak mlebu ya. Ya wis kene tak kroki, masuk angin ki. Eh, terus? Eh. Kamare belakene ki terus kayak terus. Ini ngarep. Hah? Wis ngadon kuwi temen terus pusung. Berarti perlu dianu ini. Kang. Kandane Yayu kowe, Kang. Mantap. Nah, terus. Kok angel tuh. Ketora terus. Mapan kene dibuka klambine gendang. Ayo cepet cepet. Dibuka ayo. Cepet cepet cepet. Cepet cepet. Ayo angel semu iki. Kuat kuat. Kandane jenap wae iki. Kapok. Iki alon-alon sentingan roto lho. Ayo Mak. Cepet. Anan-anan baik. Iki alon-alon lho Kang apa lara jane iki lho tak galon. Berarti sing wedon rusak banget nang dhuwur ya. Berarti sing wedon kenapsun. Ya asli. Amari mantenannya wajar. Aja susah. Wis alon-alon iki lho sampe. Ya jane wis ketemu ora ketebras ning dalem terus. Allah. Allah. Ayo cepet. Cepet. Cepet kok lo dulu. Ayo men rotop. Gak main gak rampo. Alon-alon bae, Mas. Iki alon-alon lho banget sing wedon. Lah iya. Pengen mari apa ora ya lara cepet iki wis alon-alon lho Kang kurang alon kepriwe lho panggah lara bae panas iki panas lara panas iki lho minyak wis tak akehi mosok panggah lara ya ora lah aduh nganggo minyak barang mlebu aduh lara kamu ngono benar terus alon-alon bae terus Kang terus aduh makan sepi. Hei, minta apa kui? Hah? Modar kui. Minta apa? Tak mau. Nggak mau, aku malah diseneni yuk. Jerene mau loro untu. Ngomongnya ngobor kodok. Lah kok malah ngintip-ngintip apa kui ha? Loh. Enak apa sih rame-rame? Enak ngapa rame-rame ikin sanding rumahku? Kodok ngapa doan? Kok aku lo diajar nenggak kawin? Lho iki mau sing wong kepethuk aku nang dalan. Sampeyan ndonga sampean iki. Oh, alah dadi ribut ribut nang kene kok aku sapa do ngintipi aku to? Timbaran iki. Yo iki kocok. Mau tak omong yo ora gelem aku malah disiksa. Kapok mudar. Bojoku malah teka Edi iki. Busung Edi. Busung Edi. Kene kene. Ngapa ngintip-ngintip? Ha. Dadah. Iki peran iki.
apa? Ojo kang, ojo ojo kaya ngono ben-ben. Wis. Wis. Yo Kang. Wis bojone Kang. Bojone sing ngadili. Dadi kesenane sampean tukang ngintip to Kang. Kapok Kang. Dikira aku lagi ngopo jajal aku mau. Aku lho kerokan ngero bojoku masuk angin. Lah kok mau intip? Ora ngerti to sampean iki. Wong mriyang kok diintip lho. Dikira aku lagi ngopo ya? Karwane lho aku nek karo bojo-bojoku lah ngopo kok sampean ngintipi aku? Kok kurang kerjaan temen sampean? Lah mau pamite ngopo yuk? Kok iso metiting intip aku? Kira ngopo kodok. Kira golek lawang arep lebaran. Golek kodok. Lah kok malah ngintipi tanggane? Kerjaane kaya ngono kuwi iki perbuatan ora apik lho, Kang. Sampean kok aja kebiasake kaya kuwi lho, Kang. Karwane lho sampean wis tuwek, duwe anak ndek bojo. Sampeyan iso mbayangke ora nek kaya ngono anake sampean apa bojone sampean sok diintipi wong kaya ngono rasane kepiye? Ora apik kaya ngono, Kang. Wong wis tuwek kok kesenane ngintip karoane lho kuwi bojo-bojoku lha ngopo sekarepku to? Aku gur kerokan ora arep ngopo-ngopo kok diintipi kae. Ora pedes. Mbak diomongi, Mbak, bojomu aja kaya ngono jole ngintipi wong. Ora apik. Jelelo ora untu. Berarti wis kebiasaan kuwi nang ndi ngintipi tanggane, ngintipi wong. Ngobor kodok. Jewer yuk. Balik karo aku, balik karo aku. Balik.